Bapak Hasan mangke jago ingkang badhe dipun tampi dening Bapak Abdul Fatah kukluruk lah menika jagone mijil saking desa Kenduren Kecamatan Pedung Demak Bintoro kairing kanthi sekar campur sari jambu alas kulit ijo dados yuk kelingan manis esame jur kelingan ramah gemuyune tresna lan kasih sayange karep atiku klakon dadi bojone kukluruk jagone sakmenika mboten purun dipun pakani beras nanging nyuwun arta sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresna nelongso rasane ngati yen aku ora kelakon melu duweni jagone gagah tur pideksa jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut sumpaning batin yen kula dadi kawin tekad ngati ora bakal luru ganti yuk jagone nyucuk arupi gelang kalung menawi dipun pakani beras mboten purun kedas mawi arta ingkang abang-abang monggo Pak Patah dipun pakani arta wujuding sawung gambaraken bilih temanten kakung pun bagus khairus sholeh ingkang badhe dipun pasrahaken dumateng Rama Dalah Ibu mugi saged dados putra mantu ingkang utami. Alhamdulillah jago utawi sawung sampun dipun cepeng dening Bapak Abdul Fatah kanthi lega-leganing manah Bapak Hasan hamasrahaken temanten kakung ingkang awujud jago utawi sawung saestu temanten kakung nun inggih Mas Bagus Khairus Sholeh ingkang badhe kapasrahaken dumateng Rama Dalah Ibu mugi saged dados putra mantu ingkang utami amin ya rabbal alamin.